min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh, para bini sepuh, miwah para pepundhen sepuh ingkang satuhu pantes pinundi, so ingkang satuhu pantes kinabekti. Malikipun dhumateng panjenenganipun Bapak Sri Santoso miwah Ibu Sri Mursidi ingkang satuhu pantes kula hormati. Lumebelipun dhumateng para rawuh kakung kula putri ingkang satuhu pantes bagya mulya. Kanthi nambaran prapsilaning budi wah ngaturaken sewu kuring pangsani. Bilih kula kumawantun marep mangayung wonten ngarsa panjenengan. Hanyikep pangandikan saha gempil kamardikan panjenengan. Ingkang kapendhen ica sakeca wawan pangandikan saha raos kaliyan Kadang Sutrisno. Inggih awit kula kajiban kadawang sampun dening Kadang sepuh kula inggih panjenenganipun Bapak Marianto miwah Ibu Kristiani. Dinen tumangkep wacana sadherekaken lampahi acara wonten ing siang menika. Namung sadèrèngipun kula lajengaken matur sumangga kula dherekaken manungku puja ngaturaken panemura wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun paring kawilujengan saha kabagyan dhumateng panjenengan dalasan kula. Katitik wonten ing siang menika taksih kepareng kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi pinayungan karahajan win kabagyan. Amin amin ya rabbal alamin. Ing salajengipun mugi kepareng kula ngambali atur ngaturaken sugeng rawuh awit karawuhan panjenengan sedaya saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi panjenengan sedaya kepareng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih dumugi purnaning acara wonten ing siang menika. Ing salajengipun begandengan Bapak Sri Santoso miwah Ibu Sri Mursidi sumarambah sedaya pangunjung sampun sumene sartawis tartamtu panjenengan anggadhahi perlu saha wigatos singati rawuh panjenengan wonten ing griyanipun Bapak Marianto ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Sri Santoso punapa Bapak ingkang piniji pinangka tananging atur wekdal saha papan panjenengan kula aturaken sakcekapipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Dhateng ngarsanipun para pepundhen, para pinisepuh ingkang tuhu pinabekten langkung-langkung dumateng kayipun Bapak Marianto sekalian Ibu Kristiani ingkang satuhu kula hormati. Sumrambah dumateng para bapak ibu tamu undangan ingkang tuhu kula hormati ugi. Sadanipun kawula nglajengaken matur kangge muruwaken matur langkung rumiyin semoga kula dherekaken tansah nunjukaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala inggih awit karana barokah saha sih wilasanipun katitik cetha wonten ing wekdal siang sonten menika
senajan sami dalasan kula taksih saged kempal manunggal nyawiji utaminipun penyanipun Bapak Sri Santoso ingkang sampun kepareng silaturahim wonten dalipun Bapak Marianto sekalian Ibu kanthi pinayungan Rarjo Wilujeng mboten mangke halangan setunggal punapa. Ewadene ingkang kelajenganipun ing mriki kawula kapiji minangkani kalanging basa saking panyipun Bapak Sri Santoso sekalian Ibu Sri Mursiti kepareng badhe matur sawetawis namung saderengipun kula ngajengaken matur mbok bilih anggen kula matur mangke kathah kekiranganipun kekilafanipun purwa madya ngantos wusana ing mriki kula minangka talanging basa nderekaken panjenenganipun Bapak Sri Santoso kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangapunten. Dhateng asaripun para pepundhen para pilih sepuh sagung palenggah ingkang tuhu kehormatan kalarsan alhamdulillah suwan kula mriki sepindah nderekaken panjenenganipun Bapak Sri Santoso sekalian Ibu Sri Mursiti estu nyuwun pangapunten menika kathah sanget sedherekipun panjenenganipun Bapak Sri Santoso satemah boten saged merangani penggalihipun panjenenganipun Bapak Marianto sekalian estu ing mriki panjenenganipun Bapak Sri Santoso estu nyuwun pangapunten ingkang sakadhah-kadhahipun. Ingkang selanjutipun ing mriki kula atas nami nggih dados talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sri Santoso ingkang sepindah nggih kepareng silaturahim wonten dalem mriki tuwi kawilujenganipun panjenenganipun Bapak Marianto sekalian Ibu wonten ing mriki. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Sri Santoso lumantar kula kepareng nggih ngaturaken salam sotaklim kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Marianto sekalian Ibu kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur nuwun ingkang wigatos sing sedya kula ndherekaken panjenenganipun Bapak Sri Santoso menika kepareng nakyenaken mbok bilih panjenenganipun Bapak Marianto menika nggadahi putra ingkang asasindih Diah Ayu Roro Yanuar Dayu Pangesti. Laras nggih Pak. Alhamdulillah menika kepareng badhe nakyenaken menika pun leres ingkang kelajengipun menika mbok menawi mangke sampun dipun tampi menika badhe dipun suwun dhateng panjenenganipun Bapak Sri Santoso mbok bilih panjenenganipun Bapak Sri Santoso menika nggadahi putra ingkang namipun Bagus Miftahul Ihya Islamuddin. Nah mungkin menika nek kula nggih pun radi dangu mboten kepanggih amargi menika nggih wonten tebih teng Jepang. Pramila mangke mungkin saged nggih napa niki Zoom ngaten nggih. Nah menika panjenenganipun Mas Takul napa dene panjenengan Pak Sri Santoso niku kersane badhe dipun suwun nggih ajeng dipun jodohaken dhateng panjenenganipun putranipun nggih maaf Miftahul Ihya Islamuddin mbok menawi mangke kepareng badhe dipun suwun niku badhe dipun jodohaken dhateng putranipun Pak Sri Santoso mbok menawi kangge kula matur ngaten riye mangke saged dipun sambung malih matur nuwun. Dening kula tutup niki. Wekdal sak sekapipun kula aturaken Bapak pengendali wau. Monggo. Nggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Iksanuddin minangka
sulih salira saha talangi atur saking panjenenganipun Bapak Sri Santoso lan Ibu Sri Nursiti. Kegandengan panjenenganipun Bapak Sri Santoso menika anggadhahi panyuwunan pramila menika nyuwun sewu Pak Marianto. Pak Sri Santoso menika kepareng badhe nglamar putra panjenengan pramila menika badhe dipun tampi kanthi pribadi, dipun tampi piyambak napa badhe nyuwun tulung kula Pak? Kalau wis ngerti, mesti kok dadi borongan. Nggih, wareng matur nggih Pak, kula pinangka talangi atur panjenenganipun Bapak Marianto. Kegandengan Bapak Marianto mboten kuwawi matur piyambak bilih tetembungan ingkang sampun karajik menika menawi wonten sak madyaning pawian menika panjenengan Bapak Marianto mboten kuwawi medal alias mandhep wonten ing sajroning jangga nggih. Lan kula nyuwun pangapunten kula pinangka wakilipun Bapak Marianto ingkang sepisan panjenengan kepareng badhe silaturahmi saha ngaturaken salam taklim kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih panjenengan kepareng panjenengan Bapak Sri Santoso anggadhahi putra jalu ingkang sesilih Bagus Miftahul Ihya Islamuddin. Terus Ibu panjenenganipun kepareng badhe nglamar putra putri panjenengan ingkang sesilih Dyah Ayu Yanuar Dayu Pangesti. Nyuwun sewu menawi wonten mriki menika panggilanipun menika Mbak Dayu Pak mrika nggih. Nyuwun ngapunten. Mbak Dayu, nyuwun sewu Pak gegandengan sak menika jaman menika niku jamane kebo nyusu gudel. Pramila kula mboten kuwawi matur ngelangkai kang nglampahi. Pramila kula kepareng nyuwun wekdal sekedhik kagem dangu Mbak Dayu kalian Mas Ihya. Kula tak tahu Mas Ihya riyen nggih Pak. Mas Ihya, halo. Ya, assalamualaikum Mas Ihya. Kedengeran jelas ya Mas? Kedengeran jelas nih ini ya? Sehat, alhamdulillah sehat. Enggak jelas ya. Kurang jelas. Halo. Mas Miftahul. Oh. Mas Miftah. Oh, mriki napa Mas mriki nggih? Miftahul. Ada sinyal. Halo. Halo. Suaranya nggak ada. Pakai HP. Pakai HP. Pinjam HP-nya Pak. Oh, nggih. Dengar. Ini teleponan sama Mas. Iya, heeh. Halo. Dengerin Mas Miftah. Waalaikumsalam. Denger nggih? Denger nggih ini nggih? Oh iya. Nggih Mas Miftahul. Paringi mic, Pak. Nggih mic. Halo, Mas Miftahul. Ini Bapak Anda, Pak Sri, mau pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia Mas? Bagus, saya tahu Mbak Dayu tak bahasa Jepang Ibu. Mungkin amun nanti Bude nggak Oke, tahu. pakai bahasa Indonesia ya. Kalau dengan yang pakai bahasa Jepang, saya yang nggak bisa. Mas Miftahul, ini tadi Bapak Anda menanyakan kepada Pak Marianto bahwasanya Anda mau melamar anak Pak Marianto yang bernama Yanuar Dayu Pangestu. Dayu Pangesti. Oh, maaf ya Mas. Ini jenengan sudah betul kenal sama Mbak Yanuar Dayu Pangesti Mas? Sudah kenal. Ini mohon maaf ini tak anggap ponakan saya ini Mbak Dayu ini kok. Ponakan saya itu nggak cantik, nggak punya kerja,
anaknya orang nggak punya. Apakah jenengan juga masih mau ngelamar anak saya, ponakan saya ini? Iya, saya Masih mau. Sudah kenal ya? Alhamdulillah. Sekarang saya minta waktu, saya nanya dulu sama ponakan saya, Mbak Dayu ya. Mbak Yanuar Dayu Pangesti, Mbak Dayu mboten mawon nggih. Mbak, ini tadi ada priagung, ada pembesar dari kota Jepang. Karangkulon. Kota Karangkulon. Ini namanya Pak Santosa yang mempunyai anak namanya Mas Miftahul Ihya Islamuddin. Jangan sudah kenal? Sudah kenal lama. Ini rencananya Mas Miftahul ini mau ngelamar jenengan. Sebelum saya tanya mau dan tidaknya, akan saya tanyakan sama seperti Mas Iya tadi, Miftahul tadi. Tak belok-belok Mbak. Mas Miftahul kan orang pati bagus ya. Oh ini gaweannya orang menjanjikan. Kalau akhirnya juga nggak pati, kaya-kaya banget. Jenengan dilamar Mas Miftahul dengan keadaan seperti ini, masih mau Mbak? Seperti saya tadi Pak, bahwasannya saat itu kebun musuh budaya, orang tua hanya mengikuti kemauan anak, dan dari kemauan anak khususipun Mbak Dayu niko ternyata sama dengan Mas Miftahul. Kalau orang Jawa bilang sakiyat saeko kapi, punya satu tujuan untuk membina rumah tangga. Maka dengan ini pengalaman panjenengan saya terima. Alhamdulillah. Mboten mantuk ya Bu ya, kenapa gini kok. Ini berhubung ini sudah diterima, ini tadi saya Mas Miftahul berhalu di mana Mas Miftahul di mancanegara dengan apa seorang diri dengan beraninya melamar seorang gadis. Saya salut dengan Mas Miftahul Ihya Islamuddin. Berhubung pengalaman pun panjenengan pun posisi satu sampun kakampi. Panjenengan berpilih kepada Badhe matur malih sumangga wekdal sewatan paminan kula aturaken. Matur nuwun. Monggo kita ngucap syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dene pangaremenipun panjenengan Bapak Sri Santosa sekalian ibu alhamdulillah menika sampun dipun tampi. Alhamdulillah. Dagen asalipun para binisku saking Banda iki pun teman-temanipun Bapak Marianto sekalian ibu saha Mbak Januar Dayu Pangesti ingkang tuhu kula hormati. Menika kula kepareng badhe ngajengaken matur alhamdulillah wonten panglamar sampun dipun tampi. Menika kajengipun saged rumaket bokile maaf Miftahul menika sampun gadhahi calon ugi Mbak Januar menika pun gadhahi calon Mas Tangkul kajenge nggih langkung raket kepareng panjenengan Bapak Sri Santosa badhe nggih dipun tangsuli ngoten kajenge boten ucul. Pramila kangge proses di tukar cincin sautaipun kula aturaken niki kula boten saged monggo kangge tukar cincin kula aturaken Pak Sri Santosa menapa dening Ibu Sri Murus Siti. Monggo Pak. Nggih, kate sisakan monggo. Oh nggih, matur nuwun Bapak. Menika keparengipun Bapak Sri Santosa
kegandengan panglamaripun menika sampun katampi pramila Bapak Sri Santoso lumantar Ibu Sri Marsiti kepareng badhe ngaturaken kalapika utawi niru kalapika kalau bahasa Indonesia menika tukar cincin. Yo pramila kemarin dumateng panjenengan Ibu Sri Marsiti kasuwun semoga kalian adik kasuwun ngaturaken cincin. Ditahan dulu biar difoto dulu ya. Yang kecil loh. Tidak besar. Ini besar nih, saya kecil, saya kecil. Saya tengok ke yang kecil. Mas Miftahul, ini Ibu akan menyerahkan cincin kepada calon mempelai jenengan pada Mbak Januar Dayu Pangesti. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk selanjutnya kepada sebenarnya Ibu dari Mbak Dayu yang menyerahkan cincin kepada Mas Miftahul, tapi karena terhalang jarak, maka kepada temannya boleh untuk mewakili dari Bapak Marianto atau Ibu Kristiani. Sudah dipasangkan Mas cincinnya? Alhamdulillah Mas Miftahul sudah memasang cincinnya. Pak Meri, coba difoto dulu. Gimana Mas? Monggo. Kasih impact Pak bawahnya. Nah, gini. Nah, monggo Mas Miftahul kalau mau mengucapkan sepatah dua patah kata kepada calon mempelai silakan. Foto gimana? Aku taruh dari ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mempertemukan dan mendekatkan saya dan Mbak Januar Dayu Pangesti dalam niat di hati saya mempunyai niat yang baik dengan penuh rasa hormat dan kerendahan hati pada hari ini saya menyampaikan niat yang sudah disampaikan dari Bapak Sri Santoso sekeluarga. Semoga ini menjadi ikhtiar menuju pernikahan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Semoga semua dilancarkan. Amin. Mohon doa restu dari semua orang tua, dari orang tua Dayu, orang tua saya sendiri, agar niat baik ini dilancarkan. Semoga diberkahi dan saya senantiasa dijaga dalam kebaikan sampai waktu akhir nanti. Apa tadi? Yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Setelah ketemu. Pernyataan dari dalam hati seorang yang jauh dirantau orang. Ketika lamarannya diterima, hanya tangis yang kita dengar. Semoga dari lamaran ini sampai ke jenjang pernikahan besok tidak ada aral merimpang. Mohon maaf, mungkin Bapak ngersakan badhe menentukan tanggal atau mau ngasih ancer-ancer, mbok menawi mengke saged kagem gondelan Pak Marianto. Nggih, monggo Bapak. Manut kene. Nggih yen pangunten menika menawi kangge tindak lanjut wontenipun nggih ijab kabul menika nggih kula mboten saged matur pramila niki kula aturaken Bapak Sri Santoso nggih monggo Pak Sri Santoso kangge tandhane kula nggih nyuwun pangapunten mboten mangertos nek kula nggih lebih cepat lebih baik nggih wong
Mas Takul kita langkung pakai bar badok kondur nggih. Nggih, balik Kondur. mriki. Enten cutine? Cuti 2 bulan. Oh 2 bulan Mbak Dayu. Mbak Dayu ini Sebulan. undang ke sana, Pak. Februari ke sana. Oh Februari dah ke Februari sana. balik sana. Miftah Maret. Lah nek niku pun ngomong Persipan. niku saged matur. Mangke nggih kegandengan kahanan Mas Miftahul kalian Mbak Dayu menika taksih ngayahi wajib pramila babagan wekdal menika mengke dipun pasrahaken kekalihipun mawon. Amargi sing ngertos cutinipun menika nggih namung bocah-bocah menika. Nek piyai sepuh namung derek mawon tut uri handayani sing penting dosanipun mugi-mugi sedaya saged lancar punika. Badhe ngatur pandikan Pak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Bareng matur dumateng Bapak Ibu para rawuh langsung kemawon kula sebagai orang tua saking Miftahul Ihya Islamuddin menika matur nuwun bilih sepindah malih sowan kula sak keluarga menika mboten kliya Pak nika. Dulur kula niku 8, dulur ibu nggih 8. Dadi niku mboten kecangking sedaya Pak niku. Nggih, sedulur kandung kula 8, sedulur kandung ibu 8. Dadi niki mboten kecangking sedaya nyuwun ngapunten. Ingkang salajengipun menika kula badhe nderek matur menika kula selaku yang sepuhipun Miftahul menika namung nderek kemawon dhateng putra-putra amargi wonten ing kabar bilih anak kula Dayu mengke bulan iki badhe terbang mriku malih mengke lebaran boten niku tole kondur mriki lajeng mengke bar boten mriku malih dados menawi wonten kegiatan nggih kewajiban kontrak niku nek anak kula tasih 2 tahun, nek anak kula Dayu tasih 1 tahun. Dados mengke kelajenganipun nggih borong lare-lare nggih kula semanggaaken bapak niki. Nek masalah konduripun anak kula kan tetep tesih boten saged tetep ngentosi kontrakipun niku. Amargi kala wingi matur kalih kula, Pak kula badhe matur bayar piyambak boten pikantuk. Boten kados mriki nek dedit numpak motor dhewe mboten saged. Nek mriku nggih terpancang kerjaan boten saged. Bilih mangke ingkang mangertos menika putra kekalih menika. Ngoten nggih anak kula Dayu. Nggih mengke kelajenganipun mengke nggih tetep jalin silaturahmi lajeng mengke ingkang mutusaken ingkang putra-putra. Ngoten nggih. Semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bapak Ibu sedaya sampun ngawuningani bilih babagan tanggal menika dereng saged dipun putusaken menika mengke menyusul menunggu dari rembukan antawisipun Mas Miftahul kalian Mbak Dayu. Amargi menika cutinipun menika angel nggih sing goleki gathuke nggih Pak menika nggih Pak. Wis pokoke sing ngerti bocah loro kuwi ngoten mawon. Nggih babagan tanggale mungkin menyusul mawon. Kegandengan menika panglamar panjenengan sampun katampi pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Mubakir kasuwun paring panandonga. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Mubakir wekdal sopapan panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah di siang hari ini
secara khidmat dan sangat mengesankan telah berjalan acaranya lamaran dari Mas Miftahul Ihya Islamuddin hingga satu ngelamar dumateng Mbak Yanuar Dayu Pangestu ke Pak Marianto Mbak Kristiani. Alhamdulillah lamaran sampun diterima cara jalan lancar. Monggo kita tutup kanthi doa nyuwun wonten ngasinipun Allah Subhanahu wa taala mugi kaliyan yang menika merupakan manfaat di dunia akhirat dumateng calon manten nggih, masih calon manten kali sedaya ingkang sami rawuh mengesteni wonten siang menika. Innallaha wal malaikata yusholluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fid jasadi wa isyatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hadina 'alaina sabral maut wa najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Muga kanthi panjenengan doa kita sedaya ndadosaken acara yang menika bermanfaat buat sayenipun. Kita harapkan calon pengantin nantinya bisa segera melaksanakan akad nikah sebagaimana yang dicita-citakan mereka berdua dengan selamat dan tidak ada halangan suatu apa. Dan kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kepareng matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu sedaya, acara salanjutipun nggih menika Kembul Bujono. Awit keparengipun Bapak Marianto dalasan Ibu Kristiani, panjenengan sedaya kasuwun ngrahati daharan ingkang sampun cumawis wonten ing sakwingkingipun wingking apa samping menika wonten ing kiwa kula menika nggih. Sumangga Bapak Ibu sasarengan kanthi lir gumanti kasuwun Kembul Bujono sesarengan. Semoga kita winti kanthi waosan basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Suwun pamunten Pak menika paripaksa kula matur malih menika kula angsa jawilan saking panjenengan Pak Sri Jantoso menika alhamdulillah wonten rawuhipun menika kadherekaken sedaya warga sedherek menika kathah sanget menika mbeta nggih kangen salam menika kangge nyambung silaturahim tunjuk saking panjenengan Pak Sri Jantoso sekalian Ibu pun aturaken dening kalian panjenengan Pak Marianto sekalian Ibu Sri Mursiti. Namun niku ming sekedhik ampun didelengake rupanipun ngaten ingkang kelajenganipun niki nggih ajeng tanglet menika cincin menika kangge maktab mengke ngangge niki enten mriko napa lha dibawa Mbak Dayu saged nggih ngaten Pak Sri Santoso ingkang lajenganipun mbok menawi acara menika nggih mangke sampun kepareng cekap pun paripurna panjenengan Pak Sri Santoso sekalian Ibu kepareng badhe madal pasilan nyuwun pamit saha nyuwun doanipun estu mugi-mugi lampah kula saking mriki pinuju Karangkulon RT kalih RW setunggal Desa Mbira Kecamatan Krucuk Kabupaten Klaten Bersinar menika kepareng badhe nyuwun pamit mugi-mugi tansah pinaringan selamat wonten ing margi ing mriki
utawi menika pun pungkasan anggen kula matur pindah malih mbok menawi maneh atur ingkang boten saged meranani penggalih panjasami estu kula minangka sulih carira talanging dosa saking panjenengan Bapak Sri Santoso menika estu kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sakatah-katahipun. Pramila tetap semanten atur kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenengan Bapak Ihsanuddin Habis kuotanya habis. ingkang sampun ngaturaken angsal-angsal saking panjenengan Bapak Sri Santoso kagem Bapak Marianto dalasan keluarga. Nyumamen. Sedaya peparing Karo adik panjenengan nangis kula karo tampi kanthi bingkahe manah. Sedaya pinangka tawis tresna saking keluarga Bapak Sri Santoso kagem Bapak Marianto. Saestu menika andadosaken pamanang enteng anggenipun Bapak Marianto samangke anggenipun merancang utawi ngerinci ingkang samangke badhe dipun aturaken dumateng Bapak Sri Santoso mangke gegandhengan kawontenan panjenenganipun putra Dayu kaliyan putra Miftah menika dereng mangertosi tanggalipun ingkang saged kempal pramila menika dipun undur masa babagan wekdalipun nggih saderengipun panjenengan kondur saestu panjenengan kasuwun dahar rumiyin nggih samangke bilih sampun dahar para lumatur sekedhik malih nggih semoga Bapak rumiyin monggo Pak Sri Santoso. Ya bu, udah hindarin. Jangan deh, Mas Miftahul silakan untuk makan bersama teman-temannya yang hadir ya Mas. Sambil teman kita yang makan bersama di sini. Terima kasih. Kenal pera? Selamat. Selamat ya. Hari saya kerjosek, kena entek kontraknya dan ini Mas apa deh? di rumah tetangga. Pinjem terasnya kan nggak cukup Pak. Selamat ya. Ya, tak tambahnya lah Ini loh. Selamat ya. Dolar-dolarmu saya. Ini loh, kalau suaranya kayak gitu. Hah? Bisa no. Wajahnya Ini nganggo ini. Ini guru mana kok? Mereka ketemu arek-arek Oh, lumpuknya 20 ya. Adane akeh kok. Ora ketok. Sehat apa? Budi-budi oh. Belakang. Susah gondodok aku ngene iki lho. Susah gondodok. Kasih gama ama. Ada jamaah. Selamat ya. Semuanya di sana. Masih kapan nyusul? Selamat ya Pak. Masih kapan nyusul? Gampang kan
rezekinya semuanya. Elano, kamu Mbah nggak bisa keluar no, Mbah nggak bisa keluar no, Mbah nggak bisa keluar no. Duduk bagus, duduk. Ya, Mbak deh. Dulurmu wis dikenalke orang dikenalke dulurmu. Kalau Mbak. Oh, dikenalke sih. Ini tapi nggak ada suara nih. Ada apa-apa.